Wih, kate Jul. Omah karang ya. Uten ngri gue yo. Parang ah. Prewe. Ngene, Kim. Duit sing wingi tak naik kae sono ra yo. Ya saya harmi mbi Pak. Ora. Lah ngapa? Nyontek resik. Tak krosik. Nyaleset Kim. Sih keprewe sih. Ya kepriye ngarang entek prewe. Wingin duit gayane kaya ngana. Jaluk rekomendasi ke mobil, ngenyang latar. Sing duit entek. Nyeleke mono. Ilis lah. Udut. Udut. Lintingan ora. Terus aku ono dinaikake we nyeleset kok. Ya sira jenenge ya nganyuk ana barang dinaik dijaluk maneh sih keprewe sira. Singgel lah. Ngotitilen sira asli. Ora nyeleset. Hah? Komet banyong temenan. Entek wingi wis tangguh. Alah mau lemuni eseh. Lah tak kira siramu mbuwi. Ngerti nyong nyele menintek. Entek. Cepet apane nyoro duit. Ya sira wingi ngenai ukur pira? Ukur pira akeh banget to omong. Akeh apane? Wis enggal kok malah. Ora ono. Kumbako. Ora ono temenan. Saya kono buan sira lah. Ya. Jalan duit. Gayane selangit.